Anu wo, iki arep pindah-pindah. Arep mindahi panci. Oh, ketesuk. Gurung rampung. Pindah panci wo. Iso. Wah, pindah panci. Pindah panci. Wis, dari kono. Pitik kok. Ngobleh. Karo anu arep ngumbah apa isine? Ada banyu. Endi nek? Pajan. Ora mudeng aku iki. Lah kene wong kutho. Apa nih? Lembuh tak kok. Ini juga ora. Ini gue ora tau nang kon desa. Kidul ngendi? Kene. Ngendi? Kidul ngendi? Jero kene. Nah, jadi wo.